Usah anake kena kasus netone rapas bareng. Nggih, Gus, niki wetone mboten pas. Kok ya enek-enek. Nah, aku tapi ora nggih-nggih ngono kuwi kok arep neton arep arah halah mbuh ya liwat tol nek aku. Tapi tak omongi aja gampang pacaran. Cinta yang tidak berakhir dengan dusta itu hanyalah mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, Gus. Tenan. Salam-salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa dan siapa ini? Saya Gumilang Inabratiwi. Saya Divizul Putri. Gumilang? Gemilang. Gemilang sama panggilannya satunya siapa? Divi. Divi. Ini umur berapa toh? 20 sama 21. Oh, sak pantaran nggih. Kuliah? Nggih. Kuliah di mana? Di UIN 1. Aslinya mana? Kok kayak itu mungkin gitu? Saya Blitar. Oh Blitar, yeah. Blitarnya mana? Wonodadi. Kok tau gue gak paji begi? Wonodadi ini nanti loh. Celake pasar gambar, Gus. Oh iya tau gue paji begi. Ini Divi. Kalau Karangrejo meriki, Gus. Tawangrejo? Karangrejo. Oh Karangrejo ini besi-besi gitu lah. Dirmo Jayan? Nyawa Dirmo Jayan? Ibnu Ijiye. Gecah cinlok-cinlok engko kadung demen tibakno judune wong liya. Dadak atraksi lho ya Caca. Caca dadak atraksinya apa? Mbak besok pagi ikut jalan sehat di pondok. Nggih, sampun tumbes tiket. Lah iki tak tambahi tiketnya malah. Alhamdulillah. Iki oleh to Pak Sabar iki didumne piye ora apa Pak Sabar? Oleh ora iki, engko wong nesu. Iki tak dumi akeh. Bukno sesuk entuk umroh apa-apa. Nggih amin amin Gus. Umroh TV, kulkas, biar amake. Pokoke sane sesuk enek watu barang karo pasir barang. Mari ST yo random lho. Semester berapa kamu, Mbak Gemilang? Semester 5. Semester 5 jurusan? Jurusan komunikasi. Oh, tak kira nek jurusane KUA karo Ibnu iki, Mang. Mboten Gus niki, mboten kula niki. Eh, aja jawil-jawilan, Ki. Cah saiki tapi yo klambine seragam ngene yo ireng, kudunge coklat, kopel ngono kuwi. Niki tak kei hadiah. Nggih. Hadiah dari panitia kene. Mboten Gus. Iki sing duwe hajat nganu desa ya napa? Ono masjid. Wah, masyarakat Simo cah nom-nom melok ngurusi ora iki. Oh, yo ngono wis cacah nom mulutan ngono wis aman. Duh, sujukno aku mang teko. Endi coba pilih non, Mbok? Wis sing pinter milih barang e wong wedok. Mbok iki pinter iki. Ki tak kei jubah loro, ha, Mbok. Apa neh, Mbok? Nggih, wonten suwun. Gak ono kaos kuwi. Kaos apa iki? Pokoknya kaos. Kaos api. Ko Ibnu. Ibnu Suwira tau kena oh ya. Oh nek nek Ibnu. Iki apa? Iki kudung karo sarung. So nek wis dadi karo Ibnu sarunge diwehne. Wis lapi cah-cahi. Cah-cahi wani ngambil resiko Pak Sabar ya. Usahane kena kasus netone rapas bareng. Nggih, Gus, niki wetone mboten pas. Kok ya enek-enek. Nah, aku tapi ora nggih-nggih ngono kuwi kok arep neton arep arah halah mbuh ya liwat tol nek aku. Nrabas ae dhewe. Nek iki ya jurusane kan apa, Mang? Komunikasi. Kabeh calon komunikasi. Nggih, satu kelas Gus nggih. Wah, nek jurusane komunikasi layak iso ngenekne Ibnu. Komunikasinya apik berarti. Tapi tak omongi aja gampang pacaran. Cinta yang tidak berakhir dengan dusta itu hanyalah mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, Gus. Tenanan bahaya iki lho wis tau dilarani falahi. Ora lah. Pun nggih. Nggih, Mbak Gemilang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya.